Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa khatamin nabiyina wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi srohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Dalam keagunganmu ya Allah, ridho Allah berkata, ya Allah, kami mengucapkan rasa syukur atas kehadiratmu yang telah mengukuhkan kasih dalam sayang, kasih maupun sayang dalam kehidupan berkeluarga bagi saudara kami. Atas nama Mas Joko Putrono Putro Jalu Kakinase saking pangarsipun Bopo Saryadi beserta Ibu Sri Wahyuni tumukul saking Laladan Wonorejo Desa Pelem Kecamatan Gabus Kabupaten Grobogan. Jinatu Kerami kalian Mbak Ayu Tina Haryanti putri Kang Kinase saking panjenenganipun Bopo Podo sekali Ibu Yasmi Sugian Tunggurejo Gabus. Salawat ugi salam mugi tansah kasanjungaken dumateng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita kang sami tenggo-tenggo mangga sawat pitulungan wonten dunya yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para tokoh alim ulama, para pini sepuh, sesepuh, aji sepuh, engkang pomno ing pamawas, lebdo ing pitutur, galap gangsur kila toto boso ing kawula kang ngaturaken saking awalan ngantos tumeng akhir, pangapunten ingkang sedya. Punapa ingkang dipun sedya saking pangarsipun Bapak Podo, mirungganipun undangan saking Kadang Kinasih New ABR Nyampur Sari, ringkes. Damel kang rengkes ing kawula, njawi atur pinanggihipun wonten tiga widyawati artis-artis cantiknya ABR. Tak kenal maka tak sayang. Tanpa panjang lebar ucap kata saya Brady Margondes Master of Ceremony Perwodadi Jawa Tengah Indonesia mempersembahkan salam kebersamaan, salam all artis UABR. Bukti nyata Anda suka. Wakala Allah ta'ala fi kitabih likarim wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. MDM Shooting Record Revanada. Masuk mas Ketel. Yo koncone.
Biduan bidara bidadari artis-artis nyanyu ABR bukti nyata Anda suka.